Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki badhe ngevlog caranipun goreng tempe. Niki kagem tugas sekolah kula. Caranipun goreng tempe boten angel. Tapi niki kula ngevlog kagem sing boten utawi dereng saged goreng tempe sing apik. Langsung mawon teng caranipun goreng tempe ingkang becik. Triki kula sampun nyepakake bahan-bahan kalih alat-alat tinggi goreng tempe. Bahan-bahanipun wonten niki tempe sacukupe mawon. Terus wonten minyak sacukupe mawon nggih. Niki nggih sampun wonten uyah sacukupe mawon. Kalih sing terakhir bahanipun wonten banyu sacukupe mawon kangge ndamel larutan uyah kangge nambah rasa dhateng tempe. Alat-alate wonten peso kalih mangkok. Pisan caranipun manasi minyakipun sampai panas nggih. Iki dereng panas. Minyake sacukupe mawon. Iki larutan uyah diaduk-aduk sampai uyahe rata nggih. Terus bibar niku tempe diunceki. Bibar niku tempene dicemplungake ing larutan uyah dek mau. Sampai kecemplung nggih. Ora dincet lagi. Iki diaduk-aduk sampai tempene nyemplung teng minyak panas. Tunggu mawon, mungkin dibalik. Iki nggih keadaan tempene. Nggih, iki sampun wayahe malih. Nek sampun kuning, wayahe dibalik. Ngeten. Nah, ditunggu meleh sampai warnane kuning. Nggih pun iki wayahe di tunggu sampai minyake atus. Pun sampun atus. Iki ket teng mangkok sing sampun di toto. Sampun dados tempe gayan kula. Nggih dibantu kali bapak. Niki hasilnya. Panas guys. Nggih pun sederek-sederek kula vlog kula tentang
Caranipun goreng tempe ingkang becik. Hasilnya sampun kula rekam, sampun kula duduhne. Menawi wonten salah napa kata-kata ingkang kurang becik kula nyuwun sepura ingkang segede-gedenipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.